2026 iki piye iki kok koyo ngene Bangga. Gini yo. Nyapo? Lantem koyo wong ra genah ini. Lah wong kuwi bocah bener kan bocah goblok lampur cengoh. Cardi Chanelo Arvin Ocarie. Yo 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 yo. Yo, sebuah cerita kehidupan di desa Brenggolo di pinggiran kota. Pak Ngetuki di Paidi dan Budi bersama melalui hari-hari gembira ria. Setiap hari selalu berkumpul minum kopi di warung kopi, posisinya di pinggir kali. Kopi campur jagung yang penting asli. Subscribe channel ini dan juga di komen nih. Cardi Channel YouTube orang Kediri. Lah piye to? Solusine piye ta Pak No? Nyambut gawe ben iso lancar songane solusine piye Kak? Kowe kudune yo nyadari utawa wong rumangsani. Menyang kowe iki awake dhewe iki anak turune Mbah Gunawijaya. Yo njaluk panggah nyang Gusti Allah tapi engko lantarane panggah nyang Mbah Gunawijaya. Romoku to. Iki Mbah Guna sapa to? Pak No? Ya. Kuwi lho tanpa enek jasane Mbah Gunawijaya kowe yo panggah gentayangan ra karuan panggonamu endi. Loh, kok demit piye to? Ora sejatine Mbah Gunawijaya kuwi sapa? Lah engko tak jelasne sik to ora usah kesusu. Ndak kok anu ae sampean. Mbah Gunawijaya ki yo sesepuhe wong Brenggolo. Dhisik iki sing berjasa mbabat desa Brenggolo ya Mbah Gunawijaya. Mulane aku kan wis omong. Kowe tanpa enek Mbah Gunawijaya kowe iki lho uripmu gentayangan mbuh manggonmu nek endi. Paling nyasane duwe bareng ya larane sing babatan as iki ya. Demame ten ngene iki to. Paling ora wong iki aja nglalekne sejarah. Lah penake terus piye? Ya penake engko bareng-bareng mara nyanyi Mbah Gunawijaya. Aduh. Ya ora. Ya tinggi adoh ya adoh lek niate awake dhewe kenceng ya iso dadi cedhek. Wis engko bareng-bareng sama montone Pak No ya. Lah kula. Menawane awake dhewe urip 2026 iki lek enek perubahan, ekonomi iso lancar, nyambut gawe iso lancar. Ya engko intine sarine iki ya awake dhewe iki njaluk tulung Mbah Gunawijaya ben dijalukne nyang sing gawe urip kan paling tidak kono ki luwih hideg karo Harus sing gawe urip. sing gawe urip tinimbang awake dhewe mergo dhek iki metune dhisik timbang awake dhewe. Oh, ngono. Nah, Nggowo apa rono kan? alah ya umume wong lek nyekar nang sareane piye ngono. Ya engko bareng-bareng ngono jam piro ngono Pak? Engko kira-kira jam piro ngono Pak No? Lah kula. Sampean longgare ngono lho. Ya kira-kira engko ya wis lingsir beduk lho dadine kono dhewe wis Cara bar istirahat wis leren. Ngono ya ora apa-apa ya to. Wong alame kono ya padha karo alame awake dhewe to. Kono ya butuh istirahat, ya butuh leren. Dadine kira-kira awake dhewe ndayoh nang ngene wong tuweke ditangguh kono wis leren. bar leren awake dhewe teko ora apa-apa. Lah yo. Lah ya kemeng aja tekan sampean terus kira-kira jam piro engko. Ya engko ora-orane jam 2 apa jam piro. Oh jam setengah 2. Ngono iki piye Pak Tok? Wis ra apa-apa ya liyane Ora kaya usah. kembang kaya ngono gak ngene ya. Engko rono ki tembungmu intine ya ngene, njaluk tulung nyang Mbah Gunawijaya, jalukne nyang sing gawe urip, muga-muga taun 2026 uripmu iso berubah tambah penak, golek sandang pangan penak, kena tinggi ngingoni anak putu, lek iso ya turah. Diwe kesehatan. Nah, Kamu jare pesen kopi. Iki Pak No aku awakmu nek kene kaya ora ngedep kopi terus no piye Pak No? Emang iya apa nganu Pak No? ya sorry aku lek ya iki wis entek 7 ki mang, lek kowe sing ngombe ya ngombe ya. Wah. Kok ngombe-ngombe endi sing didep ya ora enak sing diombe ya apa ngene iki Pak No, Pak No. Ya jenenge Kok nah, ngarepe pesen ya ora duwe duit ya wedi Bangga. Aku tuju aku rene meng ya goleki Pak No iki meng. Arepe lembung. Arepe ya tek nganu golek solusi Ah. ben enek perubahane piye mosok urip tahun 2025 iki kok panggah panggah gentayangan ae rene iki 2026 iki rene aku njaluk solusi ben iso berubah kuwi piye ngono lho Mas. ya kuwi mang solusine awake dhewe ya enek sing ngetokne, enek sing saurunge eneke awake dhewe sing dhisik-dhisik iku ya wis enek. Dadine ya njaluk tulung karo sing anakne awake dhewe kuwi mang. Lantaran Mbah Gunawijaya muga-muga engko Gusti Allah ngijabahi nggawe rezeki sing akeh, turah ditandang, turah dipangan nggih ngopeni anak putune. Amin Pak No.
Ya. Ki njaluk apa Pak Bud ngono ya? Alah ya es po ya kopi ngono. Suwi men Pak. Tuh, Pak Nomo. Wah, kayak nyade. Adus wedi jane. Aduh sing dikeramas apa. Lah iki wong ya, Pak Bud. Wis siap urung? Sida saiki ta, Pak No? Lah piye iki? Lah persyaratannya wis nggawa apa urung iki? Ya dadak aku golek karut laku. Tuku nek ngono. Oh nek kulon kene enak ya? Enak ngono jantit. Lah piye acarane saiki apa? Wis tuku dhisik ya, Bud. Kembange Barang. Boleh jantit metu mburi kan. ya Melayu. Ya. Entar tuku metu mburi kene no. Duwe dhuwit ora iki? Bawa. Oh ya wis. Ndang tuku sik. Nang tantane kene ganti aku karo Laren. Bangkine karo ya. Heeh. Kamu ya mandi kembang bareng ya Pak No? Mandi madu aku. Umpane kok suwi ngono Wis tantene. dilatih lho legi aku mandi madu iki. Aku ini nggo menyang apa piye? Gak cah. Iki nyekar tok ae. Ngono Pak No ya. Iya. Wis cukup Pak No ngono ta ya. Angko ya sebutan rezekiku ya ben lancar. Engko mandungane awakmu dhewe ae kancane ya panggah. Ya Kene kancane, kemajuan pangkajan. belas. Ora ndang dijabahi budayane. Ya engko sampeyan ajaranane muni karo dikeki ro. Ben lancar. Ya intine iki engko awake dhewe iki muga-muga didongakne Mbah Gunawijaya taun ngarep 2026 iki muga-muga diwehi perubahan panguripane awake dhewe sak bendinane iki ana peningkatan. Sejene kaya kebudayaan awake dhewe kan yo duwe kebudayaan kaya Jawa. Ya, kuwi ya Contone kaya baku. kaya sampean kuwi kan ngedekne jaranan. Muga-muga ya ben iso lancar, akeh sing nanggap. Ya ta Pak No? Ya mesti to wong awake dhewe grupe keseniane awake dhewe jenenge yo nggawa jenenge Mbah Gunawijaya. Mulane Putra Gunawijaya artinya awake dhewe kan yo keturunane Mbah Gunawijaya. Dasine tetep nguri-nguri. Sing gak gelem ya bene ta Pak No ya. Ya Ya nyaput paham to. ngono kuwi ya. Gak kena dipaksa kuwi ya. Ya ora kena dipaksa pancen awake dhewe urip di zaman demokrasi. Iya didongakne ae, didongakne kelak suwe-suwe lak ya nyadar. Nah. Sing penting kono percaya kono ya ben awake dhewe percaya kene ya ora apa-apa. Penting intine ora saling mengganggu, ora saling ngrusui. Wong urip asline kuncine ya kuwi. Kowe butuh ngetan-ngetan, aku butuh ngulon-ngulon, sing penting ora tabrakan, ora senggol-senggolan aman. Iki wong urip Pak No ya. Ya. Contohnya kaya pesawat terbang kae darane ombo kok iso tabrane krana apa Pak No ngono ki. Paling matane yo ngantuk lek gak pilote mendem. Oh, ngono kuwi ya Pak No ya Pak No. Kok teko nang pesawat barang. Lah kok tabrakan kuwi mang lho Pak No. Sing tak maksud iki kan yo padha ae to kuwi. Terus piye Pak No iki acarane kuwi kok? Nggo kembang terus no piye neh kuwi kok persyaratannya? Ya wis Menyan yoga. Kau usah wis. Budal di nyekar ngono. Kuwi padha ae tapi Ngekeki weruh apane. Wong kuwi mek sarana utawa alat. Sing penting niate awake dhewe. Ya late budanya rono. Ya. Alate awake dhewe iso berhubungan karo Mbah Gunawijaya. gak nggo sapu. Deket kok gak. Kono biasane nek sapu, Bro. Alah engko ya topemu apa kaosmu dicepot engko ki nyapu ya ora apa-apa to Pak No. Ya aku demi Mbah Gunawijaya nyapor oleh wong kaos lho regane pira. Panggah rela awakmu Iya ya. iya to. Ndang Pak No kok. Demi kuda lumping Putra Gunawijaya ya apa sing ora. Oke, baik. Semangat Pak No. Ya iyalah. Semangat cobain main apa Ya tuh? ben main kok. Main yo ndredeg ngene malahan ya. Krana awakmu ora bismillah sik paling nek ndredeg Pak No. Ya lek bismillah mesti. Melangkai kudu bismillah. Jaran aku iso muni. Lah ngono ya sembuh Pak No. Ya sangune nggih muni ku lho. Sangune ta Pak No. Alah ya Ya muga-muga engko iso diparingi cukup. Iso uga turah-turah. Lah iso luweh. Nah. Lah ya karo engko njaluk pangestu Mbah Gunawijaya. Ben wayahe main ku mboten enten kendala iki. Nah. Budal selamat mulai selamat. Ya ben kene keributan.
Moga-moga ke depannya keseniane Putra Gunawijaya iso berkembang, Amin, iso Pak, no. moncer. Ya wis ngono tok ta, Pak. Iya no. Pane omongmu iso lancar bar mangan apa piye? Ya ora sombong di aku ki mah ya dikelakne bali ayam aku. Lah pane omongmu mari iso lancar ngono lho, gak kaya biasane. Lah rokokmu apa, Pak? Ora duwe Lah kuwi ngerogo apa kuwi? rek tok. Kok rek tok. Ya tuku kan lho, Cek. Ya engko tuh karo ngetan. Nyetanya ndi liwat ndi engko? Liwat. Terusnya. Ceblok dhuwitmu kuwi engko, kowe gampang ilangne dhuwit. Lah. Ini gini loh. Keuanganmu lek ro dhuwit ya kudu nyakar ae. Mau keterima di gawak nih kayak mesti. Ya awakmu kok melo gak ya? Orang tak tuku warung aja. Ya kowe kudune melok ya. Awakmu ya Ini ora apa-apa. putrane Mbah Guna lho. Makili anggotane cewek-cewek iki awakmu. Tapi sapa neh awak lek ra awakmu kuwi? Kudungan. Wah. Nyale wis gak usah kudungan ya. Wong kowe calone nek kono dipakakne mula ora usah kudungan ra apa-apa. Murung wis murung. Ulane Mbah Jaya. Aku kok joglang ini kono pisan. Enggak. Ala ben digondoli garangan titik-titik ya biar metu rantek. Tuh kira meneh Pak Bun. Paling godhonge entek sing nggih muncul. Apa aku tak dhisik tak ono dhisik. Kanggo montor karo mampir tuku rokok. Ngono ya ora apa-apa kok tak ndul karo Pak. Lah iya. Kudune aku nek kono dhisik posisine aku tak permisi dhisik. Oke. Siap Pak No. Engko tak susul Pak No. Bareng neng desa Kediri, kulinane cangkruk di samping ngopi, neng warung buri oma pinggirane kali. Ho, jayo dongo pilur, hokok ya ayo yo dongo pilur. Bok dekatia seng duwe warung kopi, duwe dukun sekti jeneng embas semi. Warung rame terus ra bakalan sepi, telunge rupiah regone sak cangkir kopi.